Margundara apa? Aku arep keluari ya tak keluari. Sadurunge tak keluari aku njaluk ngapura. Sepira kedene kalungkutanku paring ana pangapura. Kowe tak ngapura iki ora luput. Ya. Aku ngaturke panuwun karo Kakang Dursasana. Heeh. Dene Nyokrawati bau beda negara Lesina iki. Kowe mangan kesempatan kraton Mestina. Kowe dadi sentana Mestina, monggo Mestina ditinggalane bapakku Yawa Pandu. Kowe kok ngomoyok bawadine Bapak Pandu. Apa wis seneng atimu piye? Kowe nesu iki umpamane Werkudara iki Dursasana piye? Nek dipiyak wadine wong Indran, monggo sing wong kuyak wadine sing nguripi kowe sak sedulurmu. Atimu piye? Atimu piye wis rek apa ora? Kowe aja nesu. Kowe aja nesu aku. Kowe nek nesu aku diri. Aku tak melayu karo mlayu ning ndi. Aku tak semingkir ya di. Semingkir ning ndi. Aku kapok. Aku rumangsa kalah. Aku rumangsa kalah karo kowe. Aku tak bisa melayu aku kapok. Kowe aja nesu aku cuma ngapura karo kowe. Aku tak melayu. Aku tak melayu. Melayu ning ndi. Monggo menjono yuda kepan abusin dosa luput sapa nandur mundur bukan balekke gawe kudu nganggo aku luput aku tak mulai boleh iki aku tak terima bali monggo dadi ucapan batinku kapan aku bisa nyekel Kakang Dursasana. Kulo rasane ngati yen durung bisa ngotok getihmu. Aku kapok iki. Kapok iki. Aku kapok iki.